Jaket rengginas lan trampil bebarengan makaryo timen murid widodo. Nasan trampil bebarengan makaryo timen murid widodo. Jaket rengginas lan trampil bebarengan makaryo timen murid widodo. Naslan trampil bebarengan makaryo timen murid widodo. Thank you.
Budi Karso manunggaling cipto satrio di mabek kang darmo mringa marmo luhur ing budaya. Para kanca do pari suko tetembangan ari murnio pambukane pakilaran nguri rasa ingkang lumantar swara ora keri prabu kari muri-muri budaya Jawi pagi laras tetap lestari dipun pimpin Ibu Sri Yandi. Sigro anoto baris nyawi cigu molong dampia-dampia kumregut lampahi binarung grab ya watangan kadi ku melarnya bagi sorae kumurhu
paguyuban, ayo campur sari panji laras garang sari lumajang di pona pimpin ibu Sriani, ayo prokonco podo mari suko ayo panji laras tetap bonyo. Guyupan ayo campur sari panji laras garang sari lumajang dipun pimpin bunda Sriati, ayo prokonco podo mini suko ayo panji laras petepuye. Sorak boto rubuh untape prawadya bendhe kongkowo tetan sikro sesahuran sorak mawur mawuran. Ha-hei! Ho-ha! Ha-hei! Ho-ha! Utape prawatya bendhe mungkung tetang sikro sesahuran sorak mawur mawuran. Thank you.
Sinaras saking Karangsari Sukodono lumajang ingkang dipun pimpin Bunda Sriyani ugi dipun pandegani dening Mas Bambang pribadi. Oi! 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 Doyan didi dosot. Panjilaras dalem menika makarya wonten dusun Bodang. Wonten dalemipun Bapak Nurila sesarengan 6 serangke. Ingkang pundi dalu menika makarya sesarengan Cahaya Sound System ugi dipun syuting Digit Syuting ingkang dipun pandegani dening Mas Gito pribadi. Mugi pagelaran ing dalu menika dadosa lelipur ing memanah panjenengan sami mugiyo. Kula sak rencangan panjilaras dipun paringi kelancaran anggon paring pasugatan. Panjilaras mugiyo jaya selaminyo kalis ing sambi kolo. Sekali merdeka tetep merdeka kairing gending 45 co dados.
rahan tengaraning gong maguru gong song tetekati obu tolong pura prayi ting turongo Esti rekata endah dua jo lelayu sepray Thank you.
Aku tengah wengi di maling-maling. Maling-maling-maling nyolong dunyane mbok dene ngono. Sing kebacut pancen bangsa kulit putih ya bangsa Walanda. Wani ngopiakno aku dadi maling. Jeng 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 gak urungo terus tak cegurane pisan. Mesisan aku ngelakoni nyolong. Tapi sing tak colong duduk nggone wong kere. Sing tak colong nggone wong sugih. Sing nyambut gawe ngatek karo bangsa kulit putih ya bangsa Walanda. Iki kenek diarani gelandang carang teko pucuk perkara bakal gedhe sing buri. Lek ngilingi patine bapak. Bapak dikeroyok wong kampung sampai tumekane pati aran aku dadi anak. Lek gak bisa mbela patine wong tuwa, percuma aku depani desa Grego, pager gunung, sumur gemboling, ambulu Jember. Percuma aku duweni pusaka sing diarani Akar Bang. Percuma aku duweni mustika sing diarani mustikane Welingsan. Wong kampung kabeh. Lek pancen ngarepno patine sogol. Entenono turune sogol, entenono semimpine sogol. Ayo. Opiaan koyok doroan doan kerubutan koyok menjangan mati kerubungan koyok Subroto nulis buku. Oleh, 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 oleh. Sejati, tak kena pati.
Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah bi husnil khatimah. Lupa jangan angel larang tari repot.
satu dua. Thank you.